Mlaku-mlaku nang pasar Paing. Paing endi? Oe ngoe. Ayo Lek, tarik. Asoy. Samudra musik lo iki. Mas Bara lo iki. Asoy. Yo. Tidak pun Mbak Ayu pada tidak pundi dengar tidak wae ora numpak taksi. Taksine rono. Apa ora wedi timbang nganggur kula kelem ngancani. Kelarasan mas alias kebetulan belanjane kathah
Samudra Musik makin asik. Asoy